Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan halalan wa sayyidan thayyiban mubarakan fi ba'd. Barakan nafi wa fasingan. Wa sami'a Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumi fihi wa fikum fid darain amin ya rabbal. Mutammimatun utaiki kono anggi penyempurna to. Mutammim. Ini maksudnya hazihi muqaddimah itu utaiki muqaddimah. Utangnya nyempurnakan ya. Apa hai hadihil muqaddimah. Muqaddimah ini berfungsi menyempurnakan. Menyempurnakan lima sa'ilil ujurumiyah. Dengarang piro-piro masalahnya kitab al-ujurumiyah. Al-ujurumiyah. Nisbatun iku nyandaraken li syaikh marang syaikh al-ngalamah kang banget ngalime Muhammad bin Muhammad bin Dawud as-Son Haji kang bangsa Son Haji wayu kalu lan disebut lahu kanggone syaikh Muhammad bin Muhammad disebut Ibnu Ajurum. Ibnu Ajurum. Anaknya Ajurum. Kata Ajurum bi fathil hamzah dengan fathil hamzah mamdudatun kantin wajadowo wal jimilan jim al muhafafa tukang di wajad enteng. Ajurumiya. Wa dhamir ra lan dhamir ra musyaddadatun kang tentasi. Maknahu utawi maknane ajurum iku al-barbar, negeri barbar, al-fakir, kang fakir, al-mutasawwifu kang ahli tasawuf, ahli tasawuf nulis kitab ya. Ora wiridan tok. Sing ora tasawuf miyeng tok malah. Karo nglinding. Iya. Sehingga ya tasawuf itu enggak hanya wiridan. Justru ya, nulis ini wiridan. Nulis itu wiridan. Yang mana sampai sekarang masih dibaca. Kalau wiridan muteri tasbih meninggal rampung. Sudah muter meneh toh. Nah, sekarang kapan kita bisa nulis? Ya paling ora jane skripsiku iki ngono jane. Atau tugas akhir iku bisa dadi wiridan. Ketika kita meninggal masih dienggo.
untuk referensi dan sebagainya. Syukur-syukur masih dibaca pelajari. Nulis pisan-pisannya, baru gue SD, bakar, repot. Kaca kaya ikut keterangan, nukilat, nakola, ngutip. Sobatuhum, sebagian yang ulama, dobtohu ing batasi kata ajurum ngan hotil jamali hotel jamal almutib almutayib kola ib kola ngendika sapa ibnu nganko menurut khotib jamal khotib jamal ya, menurut ibnu nganko kata ajurum inahu satane kata ajurum iku bi fathil hamzati lan den fathah tenkang diwaca dawa maka didomah jin laro musyaddadatan kang den tasdid fasuk waqot kasura lan temen dadi akeh apa hazfu hamzati buang hamzae ajurum maka fala adri monggo orang ngerti ingsun ahya ana ta utawi hazful hamzatihi lughatan iku bahasa satu dialek am huwa ana ta utawi hazfu iku mintalang upinasi saking dolanane menungso maksude ane buang langsung jurum ya iku bahasa suatu dialek tertentu atau hanya untuk plesetan cara penae. Ya. Si Ibnu Nganko ora paham. Wahya uta kata ajurum iku kalimatun kata ajamiatuan bongsong ajam. Alias bukan asli bahasa Arab. Kira-kira yang kan misal Edi Purwanto ditulis huruf Arab ya ku dua cone Arab luhut ngarobi atau enggak ketika Edi sokong di ID apa kalau sokong ID tangan ingsun kalau kayak gitu maka bahasa ngajam ngajam ya tun biluhotil barbar kelawan bahasa barbar maknaha utai maknane ajurum iku al-fakir wong kang fakir as-sufi kali tasawuf yes. Kalau mau ajurum menurut al-jamal al-mutayib iku ajurum ini negeri ya negeri barbar enggak perlu hotel barbar tetap semua perlu hotel barbar sama ya mutasawif ajurum orang fakir yang ahli zuki ngalama yang ngatai keterangan kila kang tin ngendika kenapa ma walakin tetapi ne lakini tetapi ne ingsun iku lam ajid ora nemu ingsun albarobiroh ing wong barbar. Tapi saya tidak ngerti, tidak menemukan orang-orang barbar ya rifuna kang ngerti sapa barobiroh dalika ing mengkono ajurum. Tapi wong barbar kalau itu menurut ajurum, kalau menurut barbar adalah seorang fakir ahli tasawuf. Tapi orang barbar tidak ngerti bahwa kata ajurum maknane ngono cara mereka. Kasang ndi? Wala hazfa hamzatiha lan orang ngerti ing fi qabilatil barbar sak temene tetep ing dalem suku barbar qabilatun ana suku tusama kang disebut apa qabilah bani ajurum ing bani ajurum maka kalau menurut ini berarti wa innama fi qabilati barbar qabilatun tusama bimakna tu sama bani ajurum maka ajurum yang lebih kuat menurut sing iki berarti ajurum ada
keturunan ajurum, bukan berarti al-fakir mutahun orang yang jual tasawuf. Tapi bukan makna ajurum. Kata ajurum maknanya bukan, gitu loh ini ya, bukan al-fakir al-mutasawif. Tapi ajurum adalah keturunan ajurum. Di Purwanto ngabang ini ya, apa al-humero, ngabang. Ada Griana Kalimantan, kok bilang humero, humero. Dah, apa ngabang. Apa kan jadi abang itu ya. Nanti kalau alam. Serampung apa kola ibnu ngankok. Wang alama lan tetepi ngatasi keterangan kola kangen dika. Sopo ibnu ngankok ing mah. Faqaulul muson dikani musonai gunain dalam kene al-jurumiyah, kata al-jurumiyah. Kro'u den wocopo jurumiyah bidomil jimi klanden domah jim wangala doktil mutoyib ngatase batasane Imam Mutoyib tukra'u den waca bojim bil fathi kelawan fathah jahumiyah. Kalau menurut Toyib. Terserah meli sopo. Wafi batini sahin dan sebagiannya kitab. Lima sa'ilil ajurumiyah. Mutamimatun lima sa'ilil ajurumiyah. Fayuqra'u mongko den waca bi fathil hamzati lan fathah hamzah mamdudatin kang diwaca dawa wa bi dhamil jim kang den dawa jim wa bi tasdidir ra'i kang kan tasdidir ra' wal jari ute kang lumaku yang sudah terbiasa ngalal alsinati ngatase lesan yang sudah biasa diucapkan oleh lesan-lesan iku fathul hamzati fathai hamzah wa iskanil jimi lan sukunai jim wa domir roh ilan domir roh mukhafafan alaihi wa co'endeng ajrumiyah ada yang membaca ya, jadi wal jaring ala al-sinah jadi ada sudah menjadi banyak yang membiasakan membaca dengan ajrumiyah. Ana sing baca ajurim ajuru ajurumiyah. Ana sing maca jurumiyah. Wis lah, terserah ora usah ribut. Yang jelas wal kulutus kabene kuwasingun jembar. Terserah. Monggo sing penting paham. Sebabnya apa kok semuanya sudahlah ada wasi, ada keluasan, kelonggaran. Wasi ini longgar. Sebabnya di anal isma, krono satane nama, al-ajamiya kang bongso ngajam, iku kotia tanga saru terkadang jadi angel opo anutku ngucapakan bihi kawan isim al-ngajami. Sopo jenenge Airlangga. Iki diarepno piye iki? Wah angel lho nulis angel, macane ya bagi mereka angel. Fa ya tawasangu monggo dadi longgar atau dadi jembar fihi dalam ismul ngajami apa ma kelonggaran la yatawasau kang ora dadi jembar tidak dadi longgar fil ismi dalam isim al-ngarobi wa sohara. Jadi nama-nama yang berasal atau isim-isim
yang berasal dari bahasa ngajam luar non Arab ini ya, memiliki kelonggaran yang relatif lebih longgar daripada kata benda atau isim-isim yang terbentuk dari bahasa Arab. Syekh Muhammad Al-Ujurumi lahir kapan sih? Wulida din lahiraken sapa sahibul Ajurumiyah. Penyusun kitab Al-Jurumiyah sanata isnataini ing dalam tahun loro. Dua wasabnina pitlan pitung puluh wasitami atin lan 672 Hijriah ya. Apa Masehi Hijriah ya? Masehi ra. Masehi berarti sahabat. Hijriah. Wa tuwfiya lan den sedani sapa sahibul jurumi. Bi Safarin dalam bulan Safar sanata salasin tahun ketiga wa isrina lan 20 wasami atin lan 700 bi Madinatil Fas ana ing kota Fas min biladil maghribi saking negeri Eropa tinggal di Eropa. Berapa tahun berarti? 72 sampai 20 ya. 23 ya. Berarti piro? 28 karo 23. Muda ya. Belum ada switak sih. Kan 28. Kalau 672 sampai 700 kan 28. 28, 28 ditambah salah salah sun wangi sren. 23. Berarti kan datine saya kecil ya. Saya kecil tahun. 6. Berarti anggar dewek matine semono kurang-kurang dino. Masih. Burung dewek buku sing jadi rujukan kaya jurumiah ya. Dosa yang ketobatannya beliau ngalim. Takunu ono apa mutamima, ail mutamima tuwi mutamima iku wasitotun dadi perantara atau penengah. Bainaha antarane ju'al ajurumiyah, ai bainal ajurumiyah di antara jurumiyah, wa bainah wariha lan antarane sa'liani ajurumiyah minal matulati sayang biro-biro kitab kang dawa keterangane min kutubi nahwi sing kitab-kitab nahwi. Jurumiyah ini menjadi perantara, pejembatan antara kitab jurumiyah tadi dengan kitab-kitab nahwu-nahwu yang dawa-dawa. Alasnya apa? Kok menjadi jembatan atau pijakan awal ke sana, batu loncatan ke sana. Iya, karena listimaliha krono mencakupe al-jurumiyah ngalama ingatase pembahasan yastamilu kang mencakup atau mengandung ngalai ingatase maupo aslura asale matulat minal qawaidi sing pira-pira kaidah. Karena kaidah-kaidah yang nanti akan dibahas dalam kitab-kitab yang dawa ini sudah ada ringkesane nang jurumiyah. Wa in qasurat senajan dadi cendhek apa al ajurumiyah manil matulati saking kita-kita kan dawa. Kan dilatih kita dawa ya kudu kita cendhek eran.
diwaca sejam rampung ngono. Matane jeneng diwaca dhewean rampung diwaca tok. Kenapa dinilai cendek kalau dilihat buku tebawa? Ya bisa gri hajmiha sebab cilik bentuknya ala jurumiah. Bentuknya cilik. Walakinaha tetapi ini ala jurumiah. Iku tubariha apa-apa kalimatnya? Nabariha. Ketubariha dadi bagus-baguse matulat. Bihoro kenapa? Lebih apik dari dodo. Ya, bihoro zati yang ilmiha sebab tuman sebeng ngilmune al-ajurumiyah. Karena keilmuannya kismat, tertanam kokoh. Karena langsung intine. Wa matulatu nahwi utawi dawa-dawa ngilmu nahwu iku gara mahsuratin ora din batesi. Waman sapane wong tatabangan niti-niti sapa man ketika kita mengecek tobaqatan nuhati ing tobaqoeh atau tingkatane ahli nahwu wajada nemu sapa man syai'an ing perkara kasiron kang akeh minha sebagian saking kasir Fitorus, ini kita harus al-mastur ya, ini kita porus wal-mastur. Senang gue ya. Wa min anfangiha lan sebagian saya luwih manfaatine matulat finahu. Jadi kitab nahu yang dawa-dawa sing lebih bermanfaat suruhul alfiyah syarai kitab alfiyah wa tashili lan tashil wa suruhi kafiyah lan syarah kafiyah Ibnu Malik. Sarah Alfiyah, Sarah Tashil, Sarah Kafiyah, karya Ibnu Malik. Wa Kafiyah lan kitab Kafiyah Ibnu Hajib, karya Ibnu Hajib. Wa min ahsaniha lan sebagian sing bagus-baguse matulat fi nahwi kitab yang kitab nahu yang panjang yang
paling bagus wadengan ing dalam tata letak. Dilenyelehaken ya, sistematise. Wa ghrazuha lan lu teman sebe matulat apa ning ilman ngelmune iku Mughni Labib, kitab Mughni Labib li Ibn Hisam. Iku wadengan wa ghrazuhan ngilman. Sing whisper di situ berarti. Secara alfiah. Nafanga moga paring kemanfaatan sapa Allah Allah Ta'ala maul Allah biha lawan lantaran hadil muqaddimah. Abi hadil muqaddimah dengan muqaddimah atau liba ing murid lah mukang golek ya kena lah barang muqaddimah wa makna nafngi utawi maknane manfaat fi haqihi dalam hakik talib iku sayati bakal teko apa makna wa nafanga lan muga paring manfaat sapa Allah biha kelawan muqaddimah iki aitun ale meneh kaya atoliba mu'alifaha ingkang nulis kitab Ajurumiyah. Yes. Nah, sekarang, tadi kan makna nafngi fi haqihi sayati ya. Sekarang, wa makna nafngi utawi maknane manfaat fi haqihi dalam haqe tolib, makna manfaat bagi murid, fi dunia yang dalam dunia, iku istighalun nasi, amresi buka menungso biha kelawan muqaddimah. Nantinya wafil akhirat lan manfaat ing dalam akhirat iku antakuna yen tono apa muqaddimah iku sababan dadi sebab li khululihi kanggo manjinge talib fi darin na'imi ing dalam desa kenikmatan itu surga. Kama nafanga kaya oleh paring kemanfaatan sapa Allah. Kata nafanga bi fatil fa lan sale fa. Paring manfaat bi asliha kelawan asale al ujurumia yakni ai makna bi iklan kata asliha al Ajurumiyah yang kita al-ajurumiyah. Syarah ini mudah-mudahan bermanfaat seperti bermanfaatnya kitab Ajurumiyah. Fa'inna nafna mongko sak temene kemanfaatan bihi kelawan al-ajurumiyah. Kemanfaatan di kitab Jurumiyah iku musyahadun wis den sukses. Sudah terbukti. Salah satu bukti nyata apa? Izkola kronos sidik. Masyaronga ora tumandang sapa talib wong kang belajar finnahu ing dalem ilmu nahwu illa wa yabdati kejaba sartane ngawiti sapa talib biha kelawan ujurumiyah. Ini salah satu bukti ya. Bermanfaat sehingga apa? Bisa dikatakan setiap orang yang ingin belajar nahwu kudu nicipi ujurumiyah. Sing ora sithik. Nah, dengan katanya kan berapa juta orang per generasi ini akan lebih kalau dihitung minim. Watangudulan Bali opo barok katuha berkai al ujurumiyah ngalaihi ngatase tolit. Fayasahilu mengkodati gamang ngalaihi ngatase tolit. Ba'dadza nikal ahdin dalam sawise iku ngalap jurumiyah
fi ghairiha ing dalam sakliane jurmia. Sehingga murid yang ya, sudah mengambil dan memahami jurmia, belajar kitab nahwu selain jurmia ini memperoleh kemudahan. Fil hayati, manfaat ing dalam urip. Kata fil hayati kemutangalikun berhubungan makna bikaulihi kalian ngendikan Musa nafangan nafangallah nafangan moga paling manfaat sallallahu Allah biar kalian al ujurumia. Wa makna nafngi talibi tapi maknane manfaatine murid dihiklawan jurumia fil hayati dalam urip wa yo nafngi iku ayul hima yentong ilhami hu ing talib sapa Allah al iktinaa ing nemen-nemen iki dadi man kemanfaatan bagi talib dalam kehidupan yaitu berbentuk Allah memberikan ilham kepadanya untuk benar-benar bersungguh-sungguh fokus ngerawat jurmiah korep wabiman lan kelawan wong ngalaihi kang tetep ngatese man ya wabiman wayumina wayamuna wayamuna lan paring kanugrahan sapa Allah ngalaihi ngatese talib bidroke ilmil ngarobiati kelawan nemu keilmuan bahasa Arab bisa babiha kan sebabnya al-ujurumnya. Kemanfaatan bagi murid yang mempelajari jurumnya. Kemanfaatan ketika hidup. Wabadal ma mati. Lan manfaat sawise mati. Bilfauzi kelan bejo bidari salami kelawan. Merkoleh desa keselamatan. Innahu qarib. Inna usatana Allah iku qaribun banget cedake. Ay Allah Ta'ala qaribun banget cedake. Cedak bing ilmi iklan ngilmune Allah. Miman. Cedak miman saking wong. Tuhan ilmu sangat dekat dari orang sa'ala kang jaluk sopoman huing Allah. Wadanga landungo sopoman huing Allah. Kenapa Tuhan dekat dengan mereka karena likoli karena dengan Allah Allah wa idza saala kang ibadingani fa inni qarib mujibu da'wat da'i da'an likoli karena dengan Allah Allah wa idza saala lan aliko njaluk wa idza saala naliko takon ka ing sira Muhammad sang ibadi pira-pira kawula ing sunan Allah takon ngani saking ing sunan Allah Muhammad, jika hamba-hamba bertanya kepadamu tentang saya Allah, fa ini monggo satu ningsun Allah iku qaribun banget cedak ya. Wa amal qurbuan pun cedak. Bizati iklan zate, wujudi benda. Fa muhalun ya. Fa mahal terus dihapihi. Fa muhalun mongko muhal. Fi haqihi dalam haqe Allah. Nah kenapa? Karena zat Tuhan dengan kita tidak bisa ketemu salam dohiri. Mujibu da'wati Allah iku datang ngijabai bira-bira doa ae maksude da'wat dangi dongane wong kang ndonga
Ayat ini dikuatkan oleh hadis Nabi, ma min rajulin yadngu bidu'ain ila stujibalah. Fa ima ya'jilahu fid dunya wa ima yu'akhirahu fil akhirah wa ima yuqafiru anhu min dhunubihi bi miqdari ma da'a ma lam yada. Malam yadngu ya. Bi ismin aqatinatur rahmin astu'jilah. Qul ya Rasulullah. Wa kaifa yastu'jil? Qala yaqulu da'atu famas tujab. Akhrajahu Tirmidzi ya. Kemudian ya. Siapa doa, ini paling tidak ya. Nantinya kalau di akhirat atau dihapusnya dosa nantinya nanti berubah sesuai dengan permintaan dan sarana untuk mempermudah yang diminta. Terima kasih Bapak Alam berarti kalau sudah berangsa-angsa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.